Selamat malam wilujeng dalu sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat kok mek kene. Sing kono gak semangat lho. Balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jangan semangat dah kembali. Ini minta lagu apa? Lho, kok tali kotang barang sopo njalo kono. Apa? Deno. Deno. Juga iki lho ngomong akibat lho ora krungu iki lho. Wah. Apa? Aja kakek bas, bene bas. Mas, sesok tuku ear monitor. Dan krungu ya. Iya monitor. Gak emang kesumpetan botol. Oh iya. Ini masih semangat semua ya. Luar biasa. Alon mas aja wangat. Mas aku alon-alon aku yo dengar kok. Oke. Semoga Mas Dower ewer rambiar. Bareng-bareng Ngesti Krido Taruna. Ada wis. Sing tenang. Ojo kuwate sayangku ning kowe ra bisa disater ora bakal mundur ora bakal mundur Ngesti Krido Taruna yo WCT Pro. ayo Mas Diki Gavin Ade, Master Flow. sayangku ning kowe ra bisa disentuh ora bakal mundur ora bakal mundur terima kasih bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu terima kasih cantik orang bakal cukup lautan mampu mungkin indah ayumu kami berdiri mungkin iso enten ewunaku ngeritake kekini rasa sayangku piye mbak orang bakal cukup lautan mangsi nukir indah ayumu kaya widodari mungkin bisa enten ewuna lagu nyeritake gedene rasa sayangku nih mbak terus mbak orang bakal cukup lautan maksih terima kasih mungkin indah ayumu kaya widodari mungkin iso enten ewuna lagu nyeritake gedene rasa sayangku
sayangku. Yo! Ki ndi iki sing duwe iki? Yo